ngene api-apian aten aku ya kepengin nulungi karo kowe iki yen ki kowe gelem lho ya tinimbang kowe dadi wong wedok ijen tanpa ruwang ya aku gelem ngewangi ngopeni anakmu tegese kowe bakal tak pek bojo asal gelem tak pek bojo ngono lho. Menapa Jengandika dereng kagungan garwa? Dalem Menapa Jengandika dereng kagungan garwa? ya wis ning omah ya wis duwe ya sinden kondang ya jenenge Kesiem jenenge Kesiem kuwi galik-galik lek nyuara kowe ning semua kan bisa dibikin loh semua itu bisa ya semacam gimana yang penting semua itu bisa adil dalam rumah tangga nah. Mergo jujur wae kowe bakal tak rabi tegese tak wayuh ngono lho Mangke menawi garwa jenengan menika nesu ora bakal nesu dhek iki kebangetan le cinta karo aku tak kapak-kapake manut dhek wis to tenan wis to nang mati lah yang nganti zaman saiki wong lanang karo wong wedok jumlahe akeh wong wedok wong lanang siji karo rabi karo wong wedok siji iki mengko wedoke turah ha lek turah nganti jamur piye jalane ayo nakal gah ora parang beleng ngono kowe ayo ora parang beleng Udin diam Udin piye pamang ngono piye ha ya aku niatku apik sepi pamrih rame ing gawe tetulung marang pepadaning urip ngono lho ya mergo ana paribasan nawangke Sinuwun Prabu Ndarawati piye Kakang Badranaya lah dalah nadyan sing duwe pasanggrahan durung paring dawuh tinimbang kula niki mangke klerah-kleru kula lan paduka menika sampun sawetawis anggenipun mapan wonten pasanggrahan ya elek-elek Semar iki ya dayoh sing jenenge wong ketekan dayoh niku jarene wong Jawa syarate telu sing duwe omah kudu bisa gupuh suguh karo lungguh gupuh tegese gupuh ngurmati tekane tamu suguh nyuguhi marang tamu sing rawuh lungguh tegese minarake gandeng kabeh mung meneng wae janjane kula nggih kepengin nyambi mam napa ta napa ning ora dimanggake kula dhewe ya pekewuh ora sah nganggo ewuh pekewuh Kakang Badranaya mara gage kuwi diunjuk utawa didhahar sakanane nggih ning nuwun sewu tinimbang kula mangke kuwirangan kula tak takon semut niku basa aluse napa semut kuwi blekiti utawa blakiti kok dibleki niku ora kok dibleki mula lamun to sang widu pamayang ingkang nyolahake wujuding mayang kae saben-saben bubar budalan mesti ana pocapan budaling Prawadyabala prasasat kaya sela blekiti sela watu blekiti semut semute dibruki watu ora tegese budale Prawadyabala kaya semut mungguing watu ing ngendalidir ora ana pedote ngono kuwi dadi blekiti kuwi semut blekiti semut yen ngoten monggo sinuwun Prabu Ndarawati monggo wedange ndang diunjuk tinimbang iki mengko dirubung blekiti ya meseme ora lho kebangetan le sedih mengko Bratayuda ya wis rampung wis menang parandene kok ya kabeh padha sungkana sungkawa Kakang nggih sungkawa kula Kaki Prabu Ndarawati apa dene anak-anakku Pandhawa puji duk dikir kunjuk ana ngarsaning Hyang Ingkang Maha Agung
merga sira kabeh sembodo anetepi dharma mungkasi Baratayuda kanthi wilujeng niskala. Duh, Kanjeng Ibu jimat kamulyan kula ing marcapada prapting delahan. Nadyan para Pandhawa unggul ing payudan Tegal Kurusetra nanging kula rumaos nyangga dosa ingkang matumpa-tumpa. Nadyan kathah ingkang mastani bilih Baratayuda menika perang suci nanging nyatanipun kejem lan wengis ketitik kathah nuwuhaken pangorbanan saking para pepunden, para pinisepuh, guru, keluarga lan para putra ingkang dados bantening paperangan. Duh Kanjeng Ibu, pedahipun menapa para Pandhawa pikantuk kamenangan nanging menawi ancik-ancik dumateng bangkening asanes Kanjeng Ibu. Nun sewu Yai Puntadewa. Kula suwun kanthi sanget anggenipun anutuh diri ngetuni dumateng lelampahan. Wonten tetembungan kridaning ati tan kuwawa mbedah garising pasti budidayane menungsa tangeh sembodo nyundul purbane kang kawasa. Tegesipun lelampahan yang sampun kagelar menika boten uwal saking pamurbaning Hyang Agung keparenging pengiran. Dene para Pandhawa namung sadremi netepi kodrat ingkang ginaris dening Gusti ingkang nyipta jagat. Puntadewa, bener kang dadi dawuhe kadangmu sepuh ing Dwarawati. Wong ingkang ngetuni lelakon kang wis kelakon kuwi ora ana gunane apa-apa. Jer tangeh lamun sira bisa mbaleni lelakon mau. Mula pupu senangen-angen ingkang cerimpeti batinmu kanthi miwiti nganam pikir mawas diri sarta ndandani pakarti. Yen saka pamitungku, yen saka panemuku, Tegal Kurusetra kuwi papan ingkang suci, papane para prajurit ingkang lagi manembah mring Hyang Maha Murah. Tegese yen ana satriya senopati ingkang gugur ing madyaning Bratayuda, sejatine atine bungah pikire tentrem merga matine padha karo dipangku karo pangirane swarga cadangane. Kulum jagat iki wis nekseni marang tulusing batinmu, api ing tumindakmu mula ndak pundhut kanthi banget. Kautamaning para Pandhawa kang wis disiram nganggo getih wong pirang-pirang, kautamaning Pandhawa sing wis dicagaki nganggo balunge wong akeh, kautamane para Pandhawa ingkang kabeh mau ngorbanake wong pirang-pirang anggening gayuh kamardikan, ndak jaluk aja nganti muspra lan musna. Nadyan dina iki para Pandhawa wis merdika, angel ngiseni marang kamardikan mau. Mungsuh sing abot dhewe pancen mungsuh saka liya praja, nanging luwih abot meneh yen sing dadi musuhe kuwi saka sajroning praja lan sajroning negara. Mula rampung ing Baratayuda ndak pundhut Pandhawa tetep eling lan waspada ya nggir. Sang Pantara Ratri hamung cipta pukulun tanulyan kesi mila katur ingkang cundhuk maneh kadangipun Kakang Yayi Werkudara.
Kowe rembukamu kaya ngono ki ngece apa piye? Ya mergo saka senengku. Iki kabudayan iki apik. Sing kudu dilestarikake lan uga diuri-uri. Dimas, apa? Barata yudha wis rampung, ning ibarate wong gegawa ora saya enteng perendene malah saya abet. Kok ngono? Ripalungguhan iki jungguh karo pangandikane ibumu Kunti Talibrata. Kowe mbiyen wis kelakon gayuh marang kamardikan, kewajibanmu sing luwih angel meneh ya kuwi kudu ngiseni marang kamardikan mau. Saiki gandeng para Pandhawa wis jaya ana madyaning pabaratan, wis menang ana Baratayuda, yen wis menang kowe arep ngopo? Ayo. Arep ngopo? Aja tayungan sik yahene. Aku ora butuh apa-apa. Lho. Tek ngono. Kowe ora ngarep apa-apa. Aku ora ngarep apa-apa, pancen ning kene ya ora eneng apa-apa. Tegese piye? Tegese Baratayuda kuwi sakwise Duryudana tak tindhi watu gedhe ana tengah alas. Tegese negara Ngastina Ripalungguhan iki wis kothong. Yen perlu malah remuk rusak mergo dayane peperangan, bondo donyane wis ludes keles tanpa sisa. Tan urunga Pandhawa mung bakal ditinggali utang pirang-pirang. Kewajibaku mung ngopeni karo bocah lolo rondo. Bocah lolo karo rondo. Lan uga wong cacat sing dadi korbaning peperangan kuwi kewajibanku. Kowe ora ngresula. Aku ora ngresula, malah aku rumangsa marem, rumangsa seneng. Mergo apik-apike menungso ki lamun tuk uripe bisa piguna tumraping wong liya. Alah tuh blas apik, Dik. Ya kaya ngono kuwi jenenge adikku tenan kowe. Tegese kowe netepi apa kang dadi sumpahing satriya sing kudune sepi pamrih rame ing gawe. Yen sepi nyebrang kusit aja ngono kuwi. Tegese kowe ora duwe karep apa-apa, ora duwe niat apa-apa, kejaba anyadang pepayunge Hyang Agung. Ya pancen kaya mengkono. Pandhawa nindakake puter pujuk, ya kuwi ndedonga marang korbaning Hyang Agung, mbok menawa ana korban payudan Kurusetra sing kudu didongake supaya manggih kamulyan ana ing kasuwargan. Lan uga ing kiwa tengene kene yen ana wong lara, wong cacat, wong nandhang kesusahan kabeh kudu disenengake, dimaremake, ditentremke rasane. Ora liwat ngestokake dawuh. Ayo mlaku alon-alon jangkaing suku lembeaning tangan aja lali tansah puji dikir ngucapake kidung suci mantra hayu kalawan nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa Rikudara.
sumawur mangawur wurahan tengaraning ngajurut ana apa Werkudara? Lho. Bareng bar Bratayuda kowe salin sloga. Kurang menungso apa piye? Golek sing jembar kowe mendhi. Kowe aja delawanan. Petruk kan rene. Kepiye? Petruk kon rene. Iya. Petruk, nun. Timbali ndaramu Werkudara. Dipethukno. Dipethuk mungkin kono wae kok. Nggih, Pak. Ayo sampean melu genti. Ora sutah piyayi kok. Mbuluk piyayi. Jarane apike kaya ngene. Mula ya jaran iki kudu metu merga sing kagungan dalem iki pekaremane ya bangsa turangga ngene iki. Mula ning kiwa tengene iki kabeh anane kreta pepethingan kabeh. Mergo aku wis ngerti nadyan telagi ketemu iki sing kagungan dalem Gustine iki pancen karemane siji turangga, loro ya kuwi wujute kreta, telu ringgit purwa, papat gongso, 5 wanita. Yung. Kowe nganti disotke dadi kere piye? Oh kere wis kan biyen aku kok ya. Ngapunten lek ra ngono kapan gojeke ya. Sawa? Oh, ora duwe jeneng. Njur kowe kewan saka ngendi? Oh, saking Alas, Gus. Kowe lanang apa wadon? Lanang apa wadon? Oh, lanang. Buktine lanang apa? Iya lanang. Lah, teko kene areng ngapa? Areng nglamar gawean karo Ndara Bima, ora tau iki numpak sing jenenge kuda. Numpake kuda Birawa karo Sapitri Putra. Ah, kuwi jaranan Tulungagung ora. Anggih Pinursita lampahe Anut Wirama. Kita warga seni jaranan dandut kreasi. Kaparingan asma Turangga Sapitri Putra tak dudun minggato ora. Jan elok. Karepe arep ngopo kuwi, Tru? Mboten ngerti. Menteleng mripate kalih sampeyan niku lho. Yen kalih kula mboten gagas kalih sampeyan kaya wong serik ngono modele. Ah. Kabyat risang kapirang rinangkul kinempit kempit nenggih wujuding turangga ingkang datang kantenan saking pundi purukipun mritate mlirik menteleng kang netra nyawang marang Sang Bratasena mangkrak krodha sigra nubruk marang Sang Bagus Jodipati.
kula narpa Kresna kan tulus nyokroring Resiwara Jamnawi Suta wah saiki ana undak-undakane ora mung perang nganggo gada rujak polo rekake saiki dapuk jaran dor bareng ora ngece ngono arep melu jatilan kowe aja delawanan ora ngerti sangkan paraning bilai ana wujude jaran mripate mlirik nyawang aku mangkrak krodho nendang karo aku digawa ngalor ngidul nganti musak masik sandang aku lah kok kowe ora males aku ora ngerti kaya ana daya luwih sing marakake Werkudara ki ora wani ngopo-opo karo jaran kae oh jaran kae to iya kowe tak kandhani aja kaget jaran kae dumadi saka gurumu Resi Durna mosok tenang kuwi ngerti ya Werkudara yektine iki kabeh sasmitaning Gusti karma ingkang sinandhang dening Resi Durna mengko dhisik lupute Drona bapakku apa kae pendhita putus sing minterake Pandhawa Bapa Durna kae sugih lelabuhan lan gelem ngorbanake nyawa ing Bratayuda minangka senopati ya gene sukmane isih klamberangan kaya ngono Werkudara apa margake saiki glejahan lelakone Resi Durna wiwit anggone mulang muruk lan ngluberake saking kadigdayan lan ilmu kanuragan marang siswa ya kuwi Pandhawa lan Kurawa iku kabeh yekti ora tulus tegese anggone Drona minterake Pandhawa lan Kurawa sinurung rasa gething keburu sengit marang Prabu Drupada ing Pancala kelawan pamanmu Gandamana ing Mandira Jajar. Mula mbiyen Pandhawa lan Kurawa nate diperintah supaya mbedah Pancala lan ngrangket Prabu Drupada lan Raden Gandamana. Lan maneh perang Baratayuda iku bisa dumadi ya karana tandurane Durna. Gandeng nalika mulang muruk marang siswane sinurung rasa memungsuhan lan gething keburu sengit. Mula undu-unduane murid-murid Sukalima tansah memungsuhan wasana Pandhawa Kurawa nyabrang getih Bratayuda. Ya merga ilmu ingkang rinegem Durna kanggo pancatan kerusakan mula ora aneh ora mokal gurumu sukmane klambarangan negar-negar kaya jaran ucul. Mesakake banget njur piye jarine Pandhawa ki nang ngubengi Kurusetra nindakake puter puja ya wektu iki sing wektu iki ingkang pas cedhak ana jaran kae kowe nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Nasa dongakno muga-muga sukmane gurumu Durna antuk kasampurnan ning kasuwargan.
ngastening ludira kawang-wang gegono pangsumirat lakonmu Drona guruku aku bodho ndok pinterake aku luput ndok benerake ndok tuntun marang kejaten ndak rewangi jegur segara golek kasampurnan lantarane kowe ning katemane Gandeng Rina wengi uripmu karo wong elek kumpulmu karo wong sing deder dosa dadine kaya ngono kuwi sing jenenge Brahmana Kyai Resi Ulama waton ambyur ana jagate negara sing rina wengi tansah ngubal-ubal kanistan tan wurunga kelepetan dosa ing sasi ingkang kebak berkah iki ing sasi kang kebak berkah iki aku ndonga nyambung rasa karo dewa panjalukku mung siji kowe di ngapura lan antuk papan sing mulya durna bapakku
ing laladan negara Eka Cakra hanenggih ingkang mapan oning dusun Manahilan. Ing dusun Manahilan sinten to kang lagya mapan ing pinggiring sumur nenggih warandane Suwargi Ki Demang Ijrapa ingkang nama Nyai Ruminto. Kembeng-kembeng kambak ing rasa sedih dalewer ponangluh nangis sesenggrukan ing pinggiring sumur. Surem-surem Dewangkara ingkang ler manguska kang layon denyo ilang mama nise wadananira ayu umma ucam Prapnya maratani Nuwun sewu Nyai, panjenenganmu kuwi sapa lan sebabe apa mapan ana cedhak ing sumur iki? Nun inggih, dangu dumateng jasad kula nami kula pun Nyai Ruminto. Kula menika warandhanipun Ki Demang Ijrapa Suwargi ing dusun Manahilan riki. Banjur sebabe apa dene Nyai Ruminto ndak sawang wiwit mau mawali-wali nimba banyu ning sumur nanging bareng wis entuk banyu malah ndok balekake meneh ana sumur mangkono bola-bali banjur panjenenganmu nangis ngguguk. Iki ana apa lan sebabe apa kok patrapmu kaya mengkono Nyai? Inggih. Nyuwun pangapunten nyektosipun kula madosi bandha donya kula ingkang nalika rame ning Baratayuda rumiyin
kula cemplungaken wonten madyaning sumur mriki. Sebab apa kok bandamu untuk cemplungake ana sumur iki nalika Bratayuda biyen? Awit nalika perang Bratayuda Sentana Praja lan pamong desa mboten wonten ingkang migatosaken dumateng kawontenanipun para kawula. Sedaya sami angayahi Bratayuda satemah kathah para durjana rampok ingkang jarak rayah bandanipun para kawula. Pramila supados bandha kula mboten dipun jarah kalian Brahma Corak, lajeng kula cemplungaken mapan wonten ing sumur mriki nanging menapa to sebabipun sakmangke brana kula kok mboten wonten menika kados pundi? Wadananira ayu kuma kucem raknya mara tani Puntadewa wonten dawuh ibu tanpa lidah sinambung banyu tinalang siadi mestine sira kuluk anakku mestine ngerti karo kahanane Nyai Ruminta. Biyen Pandhawa nate ngayom ana ing kene nganti Werkudara bisa nyirnake Prabu Baka Ratu ing Ekacakra. Kuluk nyatane dumadi ning Bratayuda nuwuhake pangorbanan sing gedhe. Akeh para kawula ing nandhang sangsaya ya merga saka wengi sing Bratayuda klebu lelakone Nyai Ruminta iki. Puntadewa kinarya panebusing dosa merga dumadi ning Bratayuda biyen. Ndak jaluk leganing rasamu, iklasing batinmu, mas-masan utawa sandangamu, anggon-anggonmu kang tumemplek ana ing anggammu. Mara gage racuten lumpukna bakal ndak aturake Nyai Ruminta minangka tebusaning dosa. Kowe wujude bondo anggon-anggon mbok menawa ana pedahe ana gunane sing luput kuwi dudu kowe nanging sing kleru kuwi Pandhawa merga biyen sing nindakake Bratayuda kuwi Pandhawa. Nanging babar pisan kula mboten anggadhahi raos serik dumateng pepundhen kula Pandhawa. Menika rumiyin ingkang ngayomi dumateng kula lan warga ing Manahilan malimbaripun wonten ing Ekacakra mriki awit wengisipun Prabu Baka nalika semanten. Ya nanging Pandhawa tetep dosa. Mula bondo iki tampanen Nyai gunakna kanggo nyambung urip. Mengko yen wis teka sewune bojomu hijrapa nggon nyandi kuburane. Yen isih sisa gunakna kanggo mbangun papan pangibadah
ing pamrih men menungsa ki uripe ora mung kedanan karo bondo ning glemong ibadah lan manembah. Ngandika menika sinten? Kula kok semunipun nate pinanggih nate ngertos jeng ngandika menika sinten? Kowe ora perlu ngerti aku. Nanging sing baku dosane Pandhawa apuranen. Ngandika sinten ora? Sirine sapati lelimengan jagate sadalan-dalan jabang bayi kang ginendong moh mandhek nggenyo nangis kan mangkono andadekake bali uring penggalih trenyuing rasa nenggih garwa prajurit ingkang tinilar pejah nalika Baratayuda satemah dadi waranda nama Nyai Nawangsih. Jabang bayi isih abang umure lagi setahun parandene wis ra duwe bapak. Ngalumpruk datan darbe karekat kaya linalosan nata bebayune. Wis tatanana pengarep-arep urip mung anyadang tekaning Hyang Yama Dipati murih ambat jabel nyawane nenggih Sang Nawangsih.
nembang temanten anyar sing lanang wis brai sing wadon durung brai bab Doyono aja nyedak ora tuwa nyalo Dodo keduren kok nekat kowe menengo ya Li kowe menengo kurang piye to ibumu kowe mimiko gage mimiko yen nganti kowe tak gendong ngalur ngidul tak kempit tak kekep tak lelo-lelo kowe ora gelem mimik apa iki engko mimike tak wenehne Pak Dene iki aseme iki jenenge mareming atiku ngungkuli nampa wahyu cakraningrat wah iki dongake muga-muga bayine moh mik Pakde wis ingat Pakde Pakde aku anak sapa ngene cuk-cuk menengo kowe aja nambahi trenyuwing batin bapakmu wis ra enek kowe yen pancen pengin mimik kage mimik yen arep makmu kowe muni yo pengin mangan apa yen kowe ra gelem mimike dikekne Pakde lho engko ndang gek ngono engko padha karo aku nampa wahyu cakraningrat saka Rembang iki engko cakraningrat kok Rembang iki piye to saka Kayangan Sampurasun iki sapa jenengan sinten oh ngilaheng Jagat Dewa Bathara ngobong klasa 5 ulun Jawata saka Kahyangan Gondomanan ya iki sing jenenge pukulan Bathara Ruci Bathara aja dlawanan lagi roh iki kabare aku yen maca buku kae Dewa Ruci iki kaya putran Denta putran iki tegese cilik Denta ki gading nadyan cilik ning sumunar ning nyatane ora kaya gading mergo gading lagi dolan karo gadang lha kuwi no ora jujur wae aku Lurah Bagong saka Cepot Rejo aku Panakawan Pana ki weruh kawan ki kanca aku abdine Ndara Ndaraku Pandhawa 5 kuwi cah lanang kakung sedaya anu cah 5 gangsa lah piye to iki cah lanang 5 ngono lho wih saka Punta Dewa Werkudara wah ngono kuwi terus Ndara Janaka kembar kemanikan ya kuwi nangetan karo Nangkulon terus aku abdine jenengku Bagong iki nindakake es puter anu puter puja ngubengi Tegal Kuru Setra kene nulungi marang padha padaning titah sing lagi susah urupe tanpa beda jeneng kita kula kaki kambing kowe sapa nggih dangu dumateng kula saking dusun Gayang nami kula pun Nawangsih Nawangsih komplite Winong Nawangsih iki to
Layak kok ya iki lho bintange. Kita warga seni, jarang nandang dut kreasi. Ya iki. Winong ceria iki. Bah. Saiki wis ranjaran ta, Nong? Sampeyan aja ngawur, aku ora tau jaran. Hah? Aku ora tau jaran. Numpak jaran kepang ora tau? Ora tau. Lek ditumpaki. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Kilaf ya ampun, lambe sing aturan lambe kok kaya ngene iki lho. Ngono ki lho, anggere wong wedok ayu mesti roh terus lambene terus ngono kuwi. Ayo ki melu beling, ayo beling ora pareng, beling ngene iki ayo. Tak sentik lho, ora pareng beling ngono gak aku lek ngono kuwi. Wis ora tak tumbasne nek beling ngono kuwi. Dadi iki bapake ra ono ngono. Sampun sedo. Dadi pahlawan Bratayuda. Inggih. Wah, Jan, aku melu prihatin ya, melu bela sungkawa dene. Ning kowe percaya karo adiling kodrat. Sing jenenge wong mati iki dipérang dadi telu, siji mati nista, loro madya, telu utama. Ya. Rungokno, Buluk. Sing jenenge mati nista ki merga kendhat talimurda suduk salira lampus diri rampungi uripe ngangge carane dhewe iki jenenge pati nista ewadene pati madya kuwi pati merga kakean umur wis sepuh utawa nandang lara perkara swarga lan neraka gumantung amale nalika ning donya mbiyen lah sing apik dhewe iki sing digandrungi wong pirang-pirang ya kuwi pati utama berkakah minangka kusuma yuda ana ing ajanging pabaratan Tegal Kurusetra lumantar peperangan ya kuwi Bratasena Bratayuda jaya binamun wis cadangane bojomu wis genah swarga. Aku ki apa ki jenenge Ramentala anakmu ki lho, lanang apa wedok? Nggih, jaler. Umure pira kowe? Nggih, nembe setahun. Wah, jan. Guwantenge kaya ngene wis ra duwe bapak. Wah, jan. Iluba. Wah, jan menggunung. Sampeyan sing disawangi ngendi ngerti wong sedih kaya ngene. Asem ayo nakal meh ora oleh nakal ben ora oleh nakal kok iki mesti ngono ki si Udin mesti nakal ngene iki lho. Udin nakal Udin. Ngene, api-apian aten. Aku ya kepengin nulungi karo kowe. Iki kowe gelem lho. Ya. Tinimbang kowe dadi wong wedok ijen tanpa rowang, ya. Aku gelem ngewangi ngopeni anakmu. Tegese kowe bakal tak pek bojo. Asal gelem tak pek bojo ngono lho. Menapa sing ngandika dereng kagungan garwa? Dalem Menapa sing ngandika dereng kagungan garwa? ya wis ning omah ya wis duwe ya sinden kondang. Ya jenenge Kesiem jenenge. Kesiem kuwi galik-galik lek nyemara kowe. Ning semua kan bisa dibikin loh semua itu. Bisa ya semacam gimana, yang penting semua itu bisa adil dalam rumah tangga. Nah. Mergo jujur wae kowe bakal tak rabi tegese tak wayuh ngono lho. Mangke menawi garwan jenengan menika nesu Ora bakal nesu. Dek iki kebangetan le cinta karo aku. Tak kapak-kapake manut dek wis to. Tenan, wis to. Oh. Mulai neng omah dikepruk karo ngono lho, aku nyelametne kowe tenan. Lan aja kok anggap wong wayuh kuwi njur wong lanang nuruti nafsu ki ora. Sing jenenge wong lanang rabil kliwat saka siji itu adalah penyelamatan terhadap wanita. Camkan itu, ya. Asal kok wong wayuh kok mujudake nglametake wong wadon nulung wong wadon menika kados pundi?
saiki digagas ya. Saiki saka dhuwur Nabi Adam ya. Kuwi karo Siti Hawa, kuwi kagungan putra racake lak kembar gampit. Lanang wedok, lanang wedok, lanang wedok sing ora kembar mung rong sak judo. Wah, ora kembar sak judo kuwi to. Sing ora kembar mung loro, liyane kembar gampit lanang wedok. Jumlahe wong lanang karo wong wedok biyen ki pancen padha. Ning gandeng jaman biyen nganti saiki akeh wong perang, mongko sing perang iki umume sing maju lanang apa wedok? Nggih tiyang jaler. Nah, mula sing jenenge wong perang lupute menang kalah yen ora lara ya mati, akeh wong lanang mati. Akhirnya jumlahe wong lanang karo wong wedok kuwi akeh wong wedok, mergo akeh wong lanang mati. Lah, yen nganti jaman saiki wong lanang karo wong wedok jumlahe akeh wong wedok, wong lanang siji karo rabi karo wong wedok siji, iki mengko wedoke turah. Hah? Lek turah nganti jamur piye njal ngono. Ayo nakal gah ora pareng beling ngono kuwi. Ayo ora pareng beling. Udin diam Udin. Piye pamangono piye? Hah? Ya, aku niatku apik, sepi pamrih rame gawe, tetulung marang pepadane urip ngono lho, ya. Mergo ana paribasan. Nawangke. Nimas Pendhara wong